Wabarakatuh, kembali lagi. Ini adalah konten perdanaku, yaitu tentang nyuwun perso. Hari ini pertama kali kita sowan medayuh nyuwun perso sama teman saya waktu SMA, yaitu Mas Andrianus Purwadi. Ya. Selamat Mas. Selamat datang Mas. Sehat. Selamat sehat. Teko dicepaki gedang goreng, teh karo kopi karo rokok. Tapi sayang aku ora rokok nih Mas. Tapi ini bebas loh Mas. Bebas. Ya. Aku ya itu sih. Aku meh takok hal-hal. Yo mistis, yo koncone dhewe, yo seputar saiki Mas Andi kepiye, terus yo pokoke ngobrol ala wong desa wae. Iya ya Mas. Ya, yang penting ora ngobrol masalah iki ora sinau dadi. Ini Mas. Aku piye bro, saiki kabare sehat? Ya. Puji Tuhan nih bro. Iki saiki yo paringi sehat, paringi ya nek diomongke sukses yo sukses iki kan dewe-dewe bro. Nek kanggoku ngene iki wis sukses. Karena wis bendino iso ngliwet wis rumangsa wis sukses iki bro. Oh, dadi ngono iki nek aku. Sukses ki penting iso ngliwet ya. Nek kanggone wong desa ki sing penting kan angger kendile ora jomplang gitu. Heeh. Kuwi anggapane sukses ngono bro. Wong desa. Rokok wis ganti-ganti ki Mas? Ya, lumayan. Kayak zaman Marlboro, Sampurna, terus apa nih? Engko dikat sik. Aman. Ya. Rokoknya apa Mas? Wis ganti ping pira iki? Nek rokok yo. Rokok wis keteko glinting, keteko saka 76 dadi 76 dadi munggah yang jarum. Heeh. Ini iki endorse ora iki, Bro? Yo ora lah. Rokokku bebas. Keneng anu ya syukur engko dikeki kirimi sak truk apa anu HS. Yo Mas yo HS iki. HS. Nek rokok iki aku ndhisik rokok 76 munggah dadi sing ngene gabese. Heeh. Terus saiki rencanane jane iki meh lereng rokok. Rencana mah lereng rokok nek iki. Oh, sebabnya apa itu? Iya, umur saya akeh iki rumangsaku rokok iki ra patek anu lho, ora terlalu penting ngono lho. Oh. Dadi rokok iki yo diudut ya eneng udut ya udut, ora eneng ya ora ngono lho. Oh, tapi bukan karena anak ya? Ya nek masalah kuwi karena memang aku sakwene duwe anak. Ket urung duwe anak. Dari hamil sampai anu memang wis lekas aku ora ngerokok ning rumah. Jadi nek bareng rokok ngene ya langsung cuci tangan, cuci kaki, bubuk. Ya. Nah, iki aku penasaran karo iki Mas. Mburi iki jane apa sih iki? Iki tembok iki. Ora sing ngono ya, tembok sih. Tapi aku ngerti dirimu ki pinter ora. Nak pinter ora, tapi cerdas. Cerdas dalam artian ini opo-opo gathekan ngono lho. Ya apa ya? Gek mbiyen awake dhewe iki aku ikatan pelajar sukses, IPS. Nah, dirimu kan ikatan pelajar apa iki? IPA iki. Ikatan pelajar anteng. Ikatan pelajar anteng. Yo lah, mbiyen IPA karo IPS iki sing cah IPS iki gaweane uraan, sing IPA wis genah iki cah pilihan iki apa meneh. Ngene dhewe iki IPS-e 3, IPA-ne kok 1. Kan wis cah pilihan iki. Wah, saka IPA nyasar dadi ngene iki ceritane piye iki? Ya kuwi pemikiran wong dhewe. Heeh. Iki nek menurutku, heeh. Sebenarnya awake dhewe sekolah iki mbok perkara ning IPA, ning IPS, ning bahasa.
kuwi yo ora terlalu menunjang sih Oh. nek nggih ke depannya. Heeh. Sing jelas ki asline ki memang penunjang awake dhewe enjoh dadi ketok bah di mata orang-orang. Heeh. Itu sebenarnya memang dari dasaran ya, Bro. Jadi dasaran ki yo ternyata penting setelah tak lampaui selama iki. Jadi nek dasarane nyuwun sewu ya wis menengah ke atas. Heeh. Itu kemungkinan usaha mesti yo lancar karena ora terkendala dana. Heeh. Gitu. Heeh. Terus arep dadi apa ya iso karena ya memang ki semua kan tidak Supportnya eneng ya. ngono lho. Support eneng, support system. Support sistemnya tetep nomor 1. Kuwi nek perkara sekolah ki ya penunjang nomor sekian lah. Oh. Tapi nek nyawang kahanan saiki sing bocah sekolah iki dibanding ya adek mbiyen, adek mbiyen mungkin dikatakan rekoso lah. Ya rekoso niki teknologi ono, ning gak semaju saiki. Nek ndelok bocah-bocah saiki kahanane yo ade wis ra sekolah sih, tapi nek nyawang bocah-bocah saiki rasane piye? Aku ya gumune. Gumune piye? Gumune ngene jangan biyen zaman awake dhewe. Heeh. Sekolah iki kan nek perlu direwangi mlaku gen mangkat sekolah ya. Heeh. Mlaku. Nek saiki, Heeh. kuwi rumah saku difasilitasi karo wong tuane. Kuwi iki yo oke sing do Nglencung. nah, ngono lho. Oke sing do ora patek mbah kuwi niat pribadine apa piye. Heeh. Aku ya ora mudeng nek kuwi bab kuwi. Ning rumah saku tetep ketoke generasi saiki wonge terlalu piye ya? Dimanjakan. Heeh. Manja. Heeh. Mentalnya mental tahu dikepruk. Iya. Bener. Ngono kuwi. Dadi nek ade mbiyen ki apa ya? Rekoso ning yo gelem nglakoni. Iya, bener. SMP mlaku? Mlaku. Ning yo jane yo nek ngebis iki dhisik eneng, ning daripada nggih ngebis iki mending itu udut. Oh, berarti ahli sedot kan SMP. SMP 76. 76 dhisik anu Mas. Gentenan karo kancane. Nemu tegesan. Heeh. Ngono kuwi. Oh alah ya. Tapi nek saiki bocah saiki yo arep mlaku 5 meter uga ya. Ngepit, mending ngepit. Saiki iki cah saiki kongkon yang warung gur mburi omah ngene ngepit tok cah saiki jan sekolah ngepit, rokok ya moh vape. Iya kan? Wis rokok elektrik. Tapi ning nek dibandingin mbiyen pinter iya ning ra cerdas. Masane mbiyen ki fasilitas minim adewe kudu bicarane ngerti. Nek saiki fasilitas oke tapi durung mesti lak mudeng. Ngono. Lah apa meneh ndelok kahanan sing model saiki rasane ning awakmu ngono piye? Piye? Saiki cara nglakoni urip ning saiki. Kuwi jane kepitunge nemu penak. Oh, dibandingkan dhewe mbiyen ya. Ya, dadi wis masuke wis nemu penak apa-apa eneng. Bahkan saiki ngepit kuwi meh kabeh cah bocah saiki SMP wis do ngepit. SMP iki gek umur pira nek digagas durung wayah ngepit to nek jane iki nek sesuai aturan kan durung oleh ngepit umur SMP iki. Ning saiki wis do ngepit kabeh. Terus bahkan SD, cah sekolah SD saiki wis eneng nak perlu eneng sing ngepit lah ya wis. Piye ngono guys? Ngono ki lek eneng kasus tiba lah, kecelakaan ning dalan lah, sing dijalake kan ya tetep wong liya ya.
Ya adewe patut bersyukur urip ning jaman semono iki. Ade bukan sing ya lak bisa diomongke iki mental dhewe ra ember lah. Bener kuwi. Nah, balik lagi. Iki mburi ki apa iki? Ini kaitane gitu. Ya kuwi Menekuni apa lho saiki? gandeng ceritane sik dene ngene Mas, ceritane iki. Aku ki ya ora wong pinter ya. Ini cerdas. Dadine piye ya? Aku nyambut gawe iki ya ora patek telaten ngono. Dadi ceritane nyambut gawe ora patek telaten. Dong-dongan. Aku gandeng lulusan guru SMA. Dhisik ki nglamar pabrik. Wah, wis kerjane pabrik barang. Nglamar pabrik iki ya kuwi aku iki ora telaten, nyambut gawe ora tek telaten. Heeh. Nek jenenge pabrik iki kan sip-sipan. Heeh. Sip-sipan kuwi eneng sing jenenge sip telu. Sip Bengi. telu ki mlebu bengi. Jam ngantuk. Aku wis ora betah ngantuk. Heeh. Dadi aku nak nyambut gawe mlebu bengi, kuwi aku mbah gawe alasan apa lah. Ben aku kuwi enjoh mulih. Iya tuh kuwi. Dadi aku nyambut gawe pabrik iki mlebu bengi, anggere mlebu bengi mesti bolos. Bolos tengah hari, tengah jam 3 ngono kae aku mulih. Jaman semono ngekos aku, nyambut gawe pabrik ngekos, mulih nang kos. Pendak jam suwe-suwe aku ditokke. Lha kok nyambut gawe kok yo wegah. Lah kuwi Mas ceritane iki ya piye wong ora pinter ki ngono kuwi. Nyambut gawe ora tak telaten. Bareng saiki ya jane ya syukur ora syukur ya. Karena enjoh bali kecemplungnya nggon kaya ngene iki. Iki saiki dadine aku saiki Anu, CEO yang menyamar iki berarti. ya nak CEO ya ora iki Mas iki. Gur sing jelas iki sambung uripku wis Ketemu dalane. nah wis arah ketunggur sithik-sithik kuwi iki wis ya wis ora melu wong ngono Bro. Dadine ya Jam kerjane wis diatur dhewe. Ya. Tapi sesuai karo karepmu ra? Angen-anganmu dhisik iki aku kerja pengen sing ngene, nyaman dan lain sebagainya. Ngasih saiki dadi ngene iki. nak mbok takoni masalah nyaman. Gawean ki sebenarnya nak di gelem jujur ki ora ana sing nyaman iki lho. Gawean ki mbok arep dadi apa wis tetep ora ana sing nyaman. Ya, tapi kan iki ning omah ngono lho. Posisine iki ora melu wong ning omah, jam kerja wis mbok atur dhewe. Pasien ya mbok atur dhewe. Gelem dadi sesuk ya tak garap, ra gelem ya golek liya ngono lho. Iya. Cara bodone iki. Ya mungkin kuwi sebagian orang ki eneng sing mendambakan pekerjaan sing koyo ngene iki ya. Dadi pingine ya wektune longgar iso diatur dhewe. Mungkin sebagian orang ya enek sing mikir ngono. Cuman ya piye bali neh kuwi mau gawean iki memang ya ora sing penak. Nek awake dhewe arep golek gawean penak. Ora ana sing penak. Wong nganggur kuwi ora penak. Nyambut gawe ora penak. Apa meneh ra nyambut gawe. Nah, ya gur penake iki ngene lho, Bro. Penake iki mumet-mumete awake dhewe kuwi ya dadi hasile awake dhewe. Ya gur kuwi. Nek melu wong kan awake dhewe mumet mikir gawean. Nek perlu ning omah ya gek mikir gaweane sing ning kono. Kuwi pun awake dhewe gur gelem ra gelem ya gur semono. Ngono. Nek ngene kan iso oh iya. Umpamane ndelalah pengen luwih ngono. Oh ya aku tak nglembur. Nek ning ngatur wektune kan ngono. Sesuk enjoh golek sabetan liya. Gur penake ya gur ngono kuwi. Nek masalah penak ra penak ya tetep
nek dambakane ngono ya pengine ya dadi dokter. Apa ya dadi anggota dewan. Gede dewan sepi. Ya jenenge Pingin lho ya. ngono kuwi. Ade iki kepingin iki akeh. Nek pengin karo dhewe Mas. Tapi Mas, nek dirimu kan tergolongnya cerdas. Iya kan? Iso maksudnya iki duwe usaha ngene-ngene. Tapi pernah petuk koncone dhewe sing biyen ki sekolah yo dong-dongan tapi kok saiki mah dadi sukses. Iki kok sing sekolah lurus-lurus malah kok kualik ngono lho. Ya, kuwi bali meneh nang kuwi mos apa support system. Tetap support system. Iya, karena ya ternyata masa sekolah ki ya cuman gurung ini. Masa sekolah awake dhewe lurus, awake dhewe urut aturan ki memang ya apik. Cuman kan piye ya jangka ke depane memang ya karena otomatis saiki nek wong meneng, wong urut, wong anu kan sosial rata-rata sosiale wong-wong guru kuwi, kenale iki guru lingkup kuwi. Oh, sosial masyarakatnya sithik ngono ya. Karena kan mungkin ya ning ya ora sithik sing apa jenenge sekolah lurus dadi ya oke ngono lho. Dadi ya bali nyang support system karo ya mungkin garis nek garis takdir ki ya eneng ning ya gur. Tapi kan balik ning adewe neh, adewe iki gelem usaha apa ora niku kan. Nah, ade pinter kaya ngopo nek adewe ra iso ubet. Ya wis padha wae. Ya, tetep sing paling penting kuwi ubet. Sing paling penting tetep awake dhewe piye carane ubet. Piye carane ubah gen cara pengen srawung wong sing sukses-sukses kemungkinan awake dhewe njoh melu kecipratan lah ya. Ngerti ngilmune carane. Ini nak dunia nggon gaweanmu, nggon perstikeran iki sebenarnya persaingannya sepiye? Nek persaingan ya akeh sih. Tapi usaha iku mbuh cilik mbuh gede iki nek menurutku semakin kita banyak kompetitor, kuwi semakin peluangnya gede sebenarnya. Oh berarti misal usahamu iki akeh kompetitor ya berarti kowe merasa peluangmu kanggo nasabahmu rene kanggo pasien-pasienmu rene iki semakin gede. Yo nek peluange jane ya ora mungkiri tetep berkurang. Cuman ini bro, kita semakin banyak kompetitor ini kita semakin bisa bersaing. Kita menunjukkan apa keunggulan kita. Benar. Benar. Jadi piye carane goleki ciri khas? Oh, aku nek umpamane arep nyetiker iki nyang rono ciri khase ngene. Arep nyang rono ciri khase ngene. Kuwi semakin mudah kita mencari ciri khas. Nek ngono kuwi nek menurutku ngono kuwi. Oh, berarti iki tetep kudu eneng sing diunggulke ya. Dari ya apa wae lah bro, ibarat awake dhewe iki dodolan bubur ki oke wong dodol bubur ning kan wong ki golek sing bubur kono sambele legi ya iya ta bubur kene sambele pedes sambele kene tempene bosok kletengen ning kan semua itu sudah punya apa jenenge peminat sendiri-sendiri ngono kuwi bro. Nah, rata-rata pasien sing teko rene. Nah, kuwi sing aneh bin ajaib iki. Iso. Ngene, Bro. Aku ya gumun dhewe karo rata-rata pasien sing mara ning kene iki. Dengan kondisi ya kowe ngerti dhewe kondisine ndelik ya, Bro. Iki posisine ndelik
Neng digoleki Google Map iki ndelalah. Pas. Ndelalah iki metu ngono lho, Bro. Oh. Dadi wingi ya sempet eneng wong Semarang. Sebenarnya wong Semarang garap neng anu. Garap eneng daerah kene. Ndelalah iki kekurangan bahan stiker. Lah, itu nyemplung rene. Aku ya gumun to. Dadi wong-wong sing moro rene rata-rata mah wong adoh-adoh, Bro. Semarang. Paling cerak iki nyang Boyolali Kota. Boyolali Kota, terus bagian Boyolali, bagian Etan, bahkan aku pernah panggilan kuwi nyang daerah bandara, Bro. Bandara Solo. Daerah Boyolali. Oh iya, gitu. Bandara sing Boyolali ning terkenal Solo to, Bro. Terus meneh aku wis tahu ning Karanganyar, aku wis tahu panggilannya Karanganyar. Yo kuwi yo gara-gara mbah nek kuwi gara-gara mbah kebenaran mbah memang kita yo kanca bareng iki pengaruh, Bro. Ternyata ketok tular ya. Heeh. Kanca kuwi yo pengaruh. Tapi ning Google Map jenenge apa sih? Ya iki Andi stiker iki. AND stiker. AND. Cek. Oh, iki. Nek jane ratingnya ya ora ning dhuwur. Ora ning dhuwur piye? 5. Ya ning kan ijek kalah to kowe golek stiker terdekat ngono mesti kan metune ijek kalah karo sing stiker gede-gede. Cuman yo ya mbah gara-gara tapi HP kabeh ratingnya. Ulasane bintang 5 kabeh. Ya nek kuwi ngono, ya kuwi mau lho Bro, pelanggan kuwi baline. Ya berarti kan memang wong-wong ki percaya lah maksudnya karo kualitas gaweanmu. Iya. Ora mungkin nah ketika wong-wong apa jenenge tiba-tiba wong Semarang rene, wong nyentika 33 anu tanpa melihat karena wong saiki sing tak amati iki golek opo wae iki ning Shopee ono, ning TikTok ono. Kadang-kadang wong iki loro iki ora takok ning dokter kepiye, takok ning TikTok ning Google. Jadi lah ndelok ulasan iki ya memang ya perlu ya. Perlu. Jadi kan dadi patokan oh nyarono kayak gini, nyarono. Tapi sejauh iki pasien sing paling unik ngono apa? Kon gawe ki apa? Paling unik. Stiker ngeblok motor, ngeblok mobil, bis kan mungkin wis ya wis memang pada umumnya ya. Ya sing paling unik ngono. Setengah senti, 2 senti wis desainnya unik-unik. Nek kuwi sering Bro. Kuwi sing bangsane ruwet-ruwet cilik-cilik dan gur sak biji sak anu yo piye wong karena kita nggone ora ning pinggir dalan ya. Dan kaya ngono ki mbok piye yo tetep jenenge yo konsumen pelanggan gitu. Jadi yo pernah gaeke model ornamen. Iku nggih nggon kerajinan. Ini kan yo daerah kerajinan to. Kuwi gur 3 senti. Jadi 3 senti ku kon ngebaki ornamen. Wah. Arep nolak. Piye ning arep nampa? Ning garap yo piye? Yo wis pinter-pintere le arep anu. Sing penting ngono ki wonge wis mlebu rene. Ning awake dhewe ora kangelan. Ya, dadine trike tak kon iki jane tak tok Mas ngene. Ning proses selanjutnya golek dia anunan dhewe karena yo setelah proses anu kan nek nggon kerajinan ki memang dekne ya wis mudeng carane proses stiker iki kan dadi anu ki wis do mudeng rata-rata ngono ning kerajinan yo sementara kuwi sih nek sing anu neh ya
Hmm, apa ya kan nyetiker Sing bis sak gede tronton. ya nak bis-bis kan ya wajar toh. Wah Heeh. iya. Iki wis tau mlebu rene, Bro. Jadi tronton iki mlebu rene. Semene sempite wae tronton Iya. mlebu iki. Dadi yang tengah dalan ini kuwi ngebaki dalan gini iki. Karena yo Mbok dalan blokade. delalah kan yo kene dalane kan memang dalan iya ya. Si. Buntu ya ora ning wis ra ning sing lewat ngono lho. Heeh. Dadi sementara gue ya aman dhisik pernah ketekan pisan tronton. Lah bar kuwi metune sing repot. Kabel-kabel ini kan desa kan biasa to kabel-kabel. Ya dadak nyutiki ngono ya wis tahu Ya. tronton. Mlebu iso metu angel itu. Ya kan lewat lha iki nek dalane ngene, Bro. Anu mubeng. Heeh, dalan mubeng. Heeh. Dalan mubeng iki nek sing kono aman. Heeh. Sedangkan Bali ini kan Oh, tronton ndase ning kula. ya ora iso. Dadi tronton ora iso puter ngono. Dadi rene iki terus ning kono iki nggon perempatan ngono ya, Bro. Heeh. Kuwi anu. Nah, eneng omah gendenge mepet dalan. Oh iya, tekan dalan. Seigo. Lah. Yo, piye meneh? Tapi kapok ora? Hah? Tekan tronton ngono iki. Ya nek selama isih iso digarap, isih iso dikerjake oke-oke wae sih. Tapi pernah nolak pasien? Nek selama ini ya ora pernah nolak pasien. Berarti saangele stiker, saangele model wis pokoke mlebu sik. Sing penting iso diproses tetep masuk. Oke. Nah, stiker gambar stiker sing paling maneh. Gambar stiker paling aneh. Manuk kek apa pitik kek apa sebarang goib-goib. Stiker paling aneh. Heeh, mesti kan tetep ono. Apa ya, Mas? Ya. Wah, wis ra kelingan nek iki. Tapi mesti pernah itu lah ya. Eh, Gradasi warna sing ra cetha, perubahan reneng kudu kon ngenengke. oh nek kuwi ngono biasa ngono ki. Sing rata-rata anu. Rata-rata sing paling aneh iku gini, Bro. Saiki kan cah saiki do pinter-pinter ya, Bro. Pinter-pinter piye? Dadi do desain dhewe kan iso lewat HP anu kan Oh, saiki. ya AI ngono kuwi. Nah. Lah kuwi kadang iki ngene lho, Bro. Delalah kan ngono kuwi jenis stiker cutting, Bro. Cuttingan sing iso bijian kan cutting. Oh, beda berarti iki. Stiker jenis stiker iki ora gur ngeblok. Beda. Dadi stiker ki eneng nek ngeblok iki jenenge wrapping, nek bahasa kerene ngono, Bro. Heeh, wrapping. Terus nek tulisan-tulisan ngono iki kan cutting. Oh, cutting. Terus nek sing printing kae jenenge decal. Oh, dekali kaya nggon-nggon motor trail-trail ngono kuwi to. Sing sak pahamku. Lah, kenale wong-wong iki kan decal itu kan nggon trail. Heeh. Sebenarnya decal iki kan kuwi anu, stiker sing nganggo print. Kuwi jenenge decal. Nek salah ya tolong dikoreksi. Nek sak pahamku ngono. Aku ngerti dekal iki masalahnya pernah duwe trail. Terus stiker iki pesen. Nah, nek sak pahame orang-orang mungkin sing nggon trail iku jenenge decal. Oh, ngono. Sing nek nggon pit barang nek dari bahan maksudnya pit kok pabrik ya? Pit Supra kudu kayak KLX ya. Ngono kuwi umpamane bahan stiker dari print kuwi jenenge decal. Nek setahu ngono. Ning kok mbok menawa kleru ya gen dibenerke. Gen dibenerke para tuan-tuan netizen kuwi. Ngono kuwi. Lah rata-rata orang-orang itu memang ya durung paham ya karena antara cutting karo decal printing. Kadang-kadang desain
desain dekal, desain printing iku njaluk di cutting. Sedangkan cutting itu kan ada minimal ukuran sebenarnya. Dan ukurannya umpamane 10 cm, tapi kok desainnya rumit, warnane ukih anu. Ya sebenarnya iso diproses, cuman kan kuwi engko eneng nggon rega. Kuwi kan dadi kose dadi lebih tikel-tikel ngono lho, Bro, karena kan prosesnya stiker cutting kan setiap warna kaya wong nyablon, Bro. Jadi kita pisahkan per warna. Berarti per warnanya berarti wong nyetiker ki ora warna iki sekian, warna iki sekian, berarti antara wrapping, dekal karo cutting ki iya dhewe-dhewe. Ngono kuwi. Makane ya kuwi. Kerep aku itu desain dekal kon gawe cutting. Nah, sedangkan nek awake dhewe ya mungkin nek sing do paham-paham tentang desain, tentang anu nek senenge format gambar JPEG kuwi kan nek arep diproses kan kita kudu ya paling ndak kita kudu desain ulang. Iya. Sedangkan nek wong iki termasuk ning desa to, Bro. Wong desa itu kan enggak paham, mereka arti nek itu butuh desain ulang dan desain ulang ki perlu waktu. Nah, itu sing marake kita kudu ngelus dodo. Nah, kuwi ning ngono kuwi. Berarti tukang stiker ya dipaido bareng alah gur ngene ra iso Mas. Apa meneh nek awake dhewe ditunggoni. Umpamane wong pesen Bro, gawe tulisan. Lah, Mas gur ngeklik ngono kok. Piye perasaanmu? Ya jane ngene iki yo ora iso desain yo ora iso. Yo gur iso-isonan. Cuman kan yo piye kok ngono kok gur ngeklik ngono. Aduh, Yung. Rasane lho. Lah yo iki nunggoni njaluk tulung ije mbok paidone. Ya wis ngono kuwi. Nek ning desa memang jasa sing cah cilik-cilik kuwi ya, cah bayi-bayi ya. Ya ora gur sing cah cilik-cilik tok, Bro. Karena memang desain ki ning desa urung do paham. Oh, berarti pelanggan mungkin rata-rata ya wis Boyolali kotanan kuwi. Ya ndelalah rata-rata iki yo ya sebagian ono sing lokalan, tapi lokalan rada-rada lah, Bro. Paling cerak yo daerah Cepogoran Tumang kuwi paling cerak. Liyane yo daerah etan-etan sing do kesasar Google Map kuwi. Kesasar piye wong rating ge 5, rasane bintang 5 kabeh, Pak. Jadi kan tapi ning dunia persitikeran saiki ndelok bahan, ndelok kualitas bener iki bahan iso diciptake dhewe apa memang wis seneng pabrike apa dirimu iso gawe warna terus njaluk tulung vendor Mas gawe iki bae iki. Nah kuwi nek sak mudengku sih urung eneng iki, Bro. Tapi mbah kok menawa kene eneng anu vendor-vendor sing iso gawe mungkin nek khususnya untuk stiker sing bahan dinggo ngeblok wrapping, jadi sing bahan-bahan wis biasanya wis dari pabrik dan kuwi sak ngertiku memang pabrike kudune Indonesia, Bro. Sak ngertiku. Produk iki memang dari luar kabeh. Cina. Pahamku. Ya ada sing Cina, ana sing. Oh, berarti aslinya ya stiker-stiker sepeda, blok-blok mobil ini ora saka murni Indonesia to. Ya maksudnya sepahame dhewe lah ya. Ya mungkin nek umpamane media cetak mungkin wis akeh to nek media cetak karena ning nek dari bahane stiker kuwi sak ngertiku memang ketoknya dari luar sih.
Ning mbok menawa kleru ganti koreksi. Dikoreksi para netizen. Harus Yang ngerti engko iso do komen-komen to, Bro. Heeh. Nah iki sebenarnya stiker kuwi apike berapa tahun sekali diganti? Nah, iku ngene, Bro. Stiker itu kan ada setiap merek ki beda-beda, Bro. Dan aku ya ora iso, aku sebagai pelaku aplikator aplikator stiker, kuwi aku ya ora iso jamin nek dari musim produk A. Produk A iki nggon tulisan. Kuwi tahan sampai 5 tahun. Aku ya rawani jamin kuwi 5 tahun. Karena kan dalam lapangan yo eneng sing udan panas, eneng sing diiupke, eneng sing kepanasan kuwi kan ora iso, kita ya ora iso mematok. Tapi nek menurute kowe lho bermaksud iki, oh apike iki memang dalam jangka 2 tahun wis kudu ganti. Engko ndak kelet karo body, apa kelet karo cat, apa piye. Yo nek menurutku sih ngene, Bro. Nek dari umpamane produk A itu ketahanan 4 tahun. Nek amane, nek menurutku aku sebagai pelaku tukang masang ya. Gue luwih apik 2 tahun. Jadi umpamane ning nggon tulisan 2 tahun, luwih apik 1 tahun. Jadi pemeliharaane nek menurutku sih ngono kuwi. Berarti dirimu yo ngek edukasi ning pelanggan, oh iki mengke wis tahun, apa iki wis 2 tahun patute diganti. Berarti yo dirimu yo ngek apa jenenge masukan, yo ngek oh warna iki ra cocok, warna iki gradasine apa iki. Nah, nek kuwi kan tetep ya kita kan yo jasa layanan apa sih? Layanan konsultasi. Publik, ya. Layanan publik. Nah, kuwi yo ya tetep seandainya eneng umpamane kowe arep nyetiker ya. Kowe seneng warna kuning ruping. Apa ijo karo kuning. Nek kowe seneng, nek kan sebenarnya perpaduannya ya kurang anu to, Bro. Kuwi ya kadang ya kita kasih masukan, kita kasih nek iki jane masukin niki pripun. Ning ya kuwi baline kita kan jasa anu ya. Dadi ora kita ora kaya nek wong seni murni kan iki tetep ngene, nek kowe ora ngene. Ya tetap kita manut konsumen kembali ke ning yo sebelum kita eksekusi tetap kita iki nak karo iki kurang pas. Masuk kurang pas ngono iki tetap kita edukasi ngono, Bro. Berarti iki ora gur nyetiker tok tapi ya memberikan edukasi ya. Ya. Patute ngene, apike ngene. Berarti nah iki mau kan edukasi tentang persitikeran. Nah, edukasi tentang harga. Nah, harga tetap ada beberapa harga. Karena kualitas setiap merek ini kan beda-beda ya. Nah, eneng merek A kualitasnya umpamane 2 tahun. Terus merek B 3 tahun. Nah, dari tenggang waktu kan otomatis ada perbedaan harga. Dan untuk warna pun ya nak warna standar kuwi ya hargane mesti ya terjangkau. Ini nak warna glossy, warna sing campur-campur. Sing campur-campur. Iku kan memang hargane beda karo sing warna standar. Memang dari sonone iki wis ngono, dadine ya kita sebenarnya penghubung antara produsen yang konsumen. Cuman yang disayangkan para pelaku kecil ini loh, Bro. Kuwi ora tahu itu apa ya? Ribet istilahnya. Saka
produsen mbah iku. Oh, maksudnya dikei iki pelangganku sing akeh iki. Nah, Dikei wah iki bonus lah itu nih. iya. Ya kadang iya. Karena ya mungkin nak ketentuan produsen kan mesti ya oh dengan belanja minimal segini kamu dapat kupon mesti ngono. Ning nak sing iki sing cilik-cilik ini iki kuwi kan otomatis kan ora mungkin belanjane enjo mencapai target sing ditentukan. Sedangkan ya walaupun awake dhewe berkontribusi sithik ning produk A atau produk B, kuwi kan ya tetep awake dhewe berkontribusi ngono. Heeh. Setidaknya iki sing tukang-tukang cilik-cilik ngene iki yo paling ndak yo Diperhatikan. ngono lho. Iki pertanyaan terakhir. Aslinya mburi truk. Heeh. Kayak iki di stiker apa dianu sih? Nah. Mburi truk kuwi tergantung kowe ketemune truk ning daerah endi, Bro. Loh, kok iso? Karena ngene, Bro. Stiker ki yo masuke walaupun ora seni, ning yo injoh dilebokke seni. Ya seni lah. Lah kuwi ternyata kan seni itu sebenarnya ada kos. Gitu. Lah kapitunge untuk stiker itu masuke kos sing ya masih terjangkau. Sedangkan untuk truk-truk iki sing diomongke truk ya, nah, truk daerah Jawa Tengah iki kemungkinan kuwi kabeh stiker. Sik benar. Kok bisa iso apa ya maksudnya iki memastikan kok Nek daerah Jawa Tengah itu karena ngene, Bro. Ya sebenarnya ora kabeh, ning karena iki lho, stiker kan masih terjangkau. Nek daerah selain Jawa Tengah, ya mungkin adalah sebagian daerah ya sing nggunakake stiker. Cuman ngene, nah rata-rata ning Jawa Tengah itu ternyata mbah kuwi kabeh mbora ning setauku memang sing matut sing ragati truk kuwi kan anu sopir, Bro. Oh. Jadi kan umpamane arep sing bos-bose lah ya. Arep sing golek sing kaya nek Jawa Timuran ki kebanyakan sih nek mburi truk itu lukisan, Bro. Oh, lukisan. Jadi kan nek lukisan kan kosnya luwih oke. Beda lho. Dan apa namanya waktunya luwih suwe. Ya, waktune oh, berarti rata-rata ning sing Jawa Tengah iki di stiker loh. Kebanyakan sih nek sak ngertiku stikeran, Bro. Ning mungkin ya ada 1-2 sing PO-ne gede ya. Donggo lukisan ya mungkin ya. Lah bis iku. Bis nek bis ya iki baline bis. Bis kuwi ana sing nggawa stiker, ana sing liverine nggawa cat. Nah, ngopo kok pilihane ada yang memilih stiker? Stiker ki kan luwih efisien waktu. Oh iya, ya benar. Terus cara wong bis wis mlaku itu kan nek mandek suwe-suwe ya mesti ya ora masuk karo anu to, Bro. Perhitungan to. Nah, jadi do memilih stiker kuwi kan efisiensi waktu pertama. Terus kedua, budgetnya ya memang beda nek karo di chat. Nah, otomatis nek chat kan pertama waktu suwe kan mesti memakan biaya toh, Bro. Apa ya tukangnya arep kon nyambut gawe ora bayaran lah ngono toh. Oh. Oke. Berarti gimana ya stiker ini berarti bukan hal sing gampang tinggal
tempel. Gampang sih Tempel. nak kuwi. Yo kan eneng sing tukang stiker tempel, wis, kamu penting nempel. Perkara hasilnya kan ya SP ternyata ya. stikeri gak segampang sing alah gue nempel-nempel ngono. Gampang bro nak nonton di YouTube. Loh, saiki ki ning YouTube ki opo ae ono. Lah iya, nak nonton di YouTube ki gampang. Ora golek opo wae iki ning YouTube ki ono. Lah wong kuwi lho, wong loro ki lho ora langsung nang rumah sakit, golek ning YouTube sik, TikTok, IG. Apa men stiker? Bingung stiker antara ning YouTube, ning IG, ning TikTok, kuwi regane beda-beda. Balik ning tukang stiker. Nah, itu pernah dibanding-bandingin enggak? Oh iya, kayak aku ya di pengalaman bro aku. Bro. Pernah aku ning konsumen siji moro. Mas, damel niki pinten? Tak jawab. Semanten Pak, niku sudah termasuk pasang. Udah, oke men. Lah nek nggon online iki gur semene. Nah, heeh. Ini kan sebenarnya aku pengen jawab ya. Heeh. Pengen jawab. Heeh. Lah nak ning online apa ya masang online iki piye masang online itu bro. Lah iku lho. Pengen aku jadi mengutarkan. Ning kan yo ora sak pase to. Iya, jenenge. Mengutarakan. Heeh. Ya wis alon-alon tak kayak edukasi. Ya nak ngene. Ya tetep ae akhirnya kono ora sida order. Ora sida order. Jadi ini germa itu. Ya biasa lah. Apa ae wis ngono ki. Eneng to, Bro. Tapi tetep dipaido ya. Aku gumuni online opo dipadake karo sing offline ngono lho. Ya piye nyatane ya. Ya perkembangan zaman ya tetepan ade ra iso tetep ya ade ngikuti perkembangan tapi ya orang ngilangke pakeme tukang stiker ngene lah ya. Karo sing tak sayangke iki ning online memang ngene, Bro. Ledo masang harga memang nak karo sing offline beda jauh gitu. Sedangkan wong konsumen ini kan ora apa jenenge ora do memikirkan nek neng offline produksi kan ora akeh. Gitu, Bro. Iya. Kowe umpamane kowe njaluk ngene. Custom gitu. Desain custom. Nek neng online itu harga iso mungkin di bawah offline. Tapi kan custom-e online itu kan desain sudah pakem. Jadi desain wis eneng desain ngono paling kok wae warna. Warna kan iso di custom nggon warna. Sedangkan nek bentuk ya. Nah, offline kan kita kan mining ini, Bro. Kita orang duwe ora iso produksi padha nak online. Nah, online kan produksi mesti massal. Ora mungkin tau produksi kur siji. Perbedaannya kan kuwi. Jadi sebenarnya perbedaan harga iki eneng nggon kuwi, nggon. Lah, aku nek njom produksi 1000 piece. Eneng offline pun ya harganya iso miring. Nah, ning dengan catatan produksinya ngono lho, Bro. Nek produksi satu kan ya tetep kita ya tetep ngitungnya ya kosnya sesuai dengan waktune kan tetep kita perhitungan toh, Bro. Oh iya, betul. Ya ngono kuwi kuran wis keluh-keluh kesane dadi jasa pelayanan publik ini. Dokter stiker. Nah, ini rencana ke depannya piye, Bro? Ya saya maksudnya rating apa? Dirimu ora perlu menjelaskan ini tapi wong wis menjelaskan lewat media sosial, lewat ulasan Google. Ya, nek rencanane kepingine yo enjoh luweh. Anu ora gur cilik-cilikan. Pingine kan ngono. Cuman yo kendalanya tetap nyangkui mau, Bro. Support system wis kendala
utama. Utama wis. Ya Allah. Yes. Moga-moga jadi gede. Amin amin bro. Bagi teman-teman, bagi konco-konco dulur-dulur sekitar daerah Boyolali, Joglo, Semar, Jogja, Solo, Semarang, bisa cari di AND stiker di Google ada, reviewnya bagus-bagus. Tapi ya sebelum tag ini aku mau mbuktekke dhewe memang secara cuttingan, secara proses apik. Nak kue rasa sabar stiker ning kene, ojo stiker ning kene. Tapi nak kue sabar, hasilmu keren. Nah, ini Mas Andi ini bukan cuma stiker toh, tapi sing butuh hal-hal sing kerajinan, terus interior, furniture bisa melayani. Gitu ya Mas Andi ya. Ya, Nanti nomornya tak kasih di deskripsi yang bisa yang mau tanya-tanya lebih lanjut. Nanti bisa tak kasih di kolom deskripsi. Terima kasih Mas Andi. Nanti lain kali disambung. oke, siap. Terima Selamat kasih. malam. Ya.